Bu, nyowon apa ini ya? Wah, Bu, halo, Bu, ini beton apa Bu? Nggih. Oh, saking pundi? Saking pundi? Oh, saking Saben mriko. Mulai jam pinten punan? Pun wow, injing. Waduh, siam. Waduh, nggih mesti siam nggih. Waduh, kuat nggih Bu nggih. Sehat selalu nggih Bu. Usia pinten to Bu? Usia umur nggih kira-kira 70 tahun nggih pun. 70, luar biasa awet ayu tapi Bu nggih. Bojone niku 8, buyute 10. Ya Allah, alhamdulillah awet ayu nggih Bu. Awet ayu, awet ayu Bu. Mboten ayu niki nggih tasih kiat. Tasik kiat alhamdulillah nggih. Sing penting sehat nggih. Matur nuwun, monggo Bu. Semangat nggih Bu, semangat.